Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, balik mana nih channelku Judi Jerman. Iki ceritane tengah wengi lur, mari tangi turu jam piro iki tak sepil lo ya. Jam siji lo ya lur. Iki ceritane arep kumpul nek gone kanca futsal. Iki kanca ngopi, jenenge kanca ngopi FC arep ngetrip jalan-jalan nek Malang lur. Separing ya wisata ya wis pokoke jalan-jalan lah. Piye keseruane? Delah lur ya kita berangkat nek gone tempat kumpule lur. Rencanane berangkatnya jam 3 lur. Engko ya lur ngobrol-ngobrol sik. Oh iya persiapan wis tak siap no ket mari sak lur engko tak sepilo persiapan packing-packing. Oke lur, iki wis nyampe tempat lur. Kancaku ngenteni be layah-layah sambil ngenteni LP teko lur. Lho. Oh, iki lur wis teko LP rol. Tau do. Pene LP wis suwi ngenteni lur arep berangkate. Iki LP. Lur tak berangkat lur. Mergo karek turu ni. Iki wis nyampe tempat tujuan pertama lur. Futsal. Buana futsal. Tujuan pertama sparring karo mahasiswa alumni Pondok Pesantren Sunan Derajat. Iki bocah-bocah toto-toto di lapangane pemanasan. Senggo karek sparring lur. Paring wis mari lur, iki wayahe mangan-mangan. Kanca ngopi FC ya bareng tim lawan. Mari ya lur, mangan bareng-bareng. Iso menambah cita rasa. Ngelesot kabeh. Bar futsal tujuan utama kedua. Tujuan kedua sama utama. Langsung nek sumber maron lur. Nah, iki wis rek jero elep. Menuju Sumber Marun. Delok ae lur seruane. Oke lur, iki wis nyampe parkiran Sumber Marun lur. Wis toto are-are. Ternyata rame lur parkiran hampir full. Mungkin ini bareng liburan lur. Ya ruangnya dulu beda sak menake mobil ini ya perjalanan menuju wisata Marun lur dipimpin karo Mas Dana The Demit action to Mas Dana iki sing garai cek terpesona iki wes beang lur masuk pintu masuk langsung aja nih loket pintu masuk terus diurusi karo Pak Kavi. Tempatnya curam mengisor lur jadi kudu kuat fisik. Ayo konco sip. Ayo terus terus trend iya.
kita udah sampai di tempat Sumber Marungan yang dimana ada terus sekali guys. Ramai ini. Ramai ini lagi cari dewi. Ini gue setat peluncuran ban lur mau ngake tapi kok emang saya itik bocay kayak di ngapai setat wame iki setate sene bus nyelang ban bareng nek arek meluncur nek gone setrat sampai finish bareng-bareng engko dirangkai karo tim panitia. Eh siapa? Siap? Zero lu. Aku gak iso ngono e tanganku dicancang. Oh, anger nek Mas. Ini aku dicancang gak iso. Wes gak wae. Lah, dicancang kok. Seru, gak apa-apa, ayo. Seru. Gimana?
Hei, aku tengah beli kelinci, kan, so? Balik. Aku nyekel lo, guys, so. Balik. Sampai mari ya sampai tuh finishnya nih kono lo tilung gas finish. Hei gini gue biaya ini nabrak tengah-tengah yuk kira-kira lo mah gak burung ucol. Finish rame-rame. Sing mari finish melaku kabel lur. Finish, mari finish. Melaku kabeh. Bawa ban kabeh. Manusia ban. Bak kami gongi dari kubur. Ah, kidul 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 nabrak. Oh, lu ditalik, kena ditalik. Macet, macet. Udah nebak kafe dulu. Hahaha.
Tapi ini Timi Goban kabe manusia ban. Bocah-bocah ini sumber marun. Aku wademen ya. Iya. Yo, ayo. Hei, ayo rono kabe, Mas. Ayo. Ana te. Kumpul, kumpul, kumpul. Engko gantenan cah, aku gak ono jare. Ketemu cewek-cewek Pondok Fatimia. Yo pinggir rumah lho. Eko, wong ngene dhuwur kabeh yo. Bajul kok ngono, bajul. Bajul ya dhuwur. Poker. Poker. Tiga serangkai, ini ngono, tiga serangkai. Eh, iki cola wis. Cola wis. Ya, kok disikui wong dhewe-dhewe kok. Hei, nek ono disikui dhewe-dhewe. Cola wis ta, kudu kok potong-potong. Bareng Fatimia. Wah, cukuru. Cukuru jago. Nah, buan terus kena arus ya. Arus. Sikil sampai lorong apa ya? Rapi. Bocah-bocah. Fatimia. Seneng ya?
Kita sudah mau closing up karena sudah mulai sudah sore. Maka dari itu kita closing di sini. Kocok-kocok ngopi. Jaya. Jaya. Ngopi. Munggah, munggah, munggah. Munggah, sing dhuwur. Gak usah goban, eh. Gak usah goban. Zero low. Wapi. Seng gak ketok iku ne. Oke lur, iki wis mari renang. Main ban mau iki wis mari adus bilas iki karek mangane lur. Karo tim dhewe mau iki mangan mi lur. Mangan gas, mangan mie, yo ono segoe. Wis mantap, lesu. Di mana arene yo? Cok. Mari renang karek menuju Elep. Menggos, menggos. The next lanjut wisata ke Pasar Turen. Pasar Majid, Majid Turen. Beli oleh-oleh di rumah ya. Gawe gawe oleh-oleh sing omah. Ingat ingat rumah, ingat rumah. Mari renang ape. Kumpul ape. Sakare ngene nang lali kelangi. Tambah iku. Lali kudu kita ngono. Oh nyawa iku. Satu lola terus mulai lho. Adem mendung. Nyampe Masjid apa? Turen. Gua Masjid Turen iki Malang, rame. Aku gak bisa nih aku nek Masjid Turen-Turen iki. Oke, jowur. Bongbar kok. Nah, balik ya. Ya kamu lu ya wis cuma keliling-keliling ya. Oke, Masjid Turen. Rame. Adem sejuk. Oh, iki jerone. Dobor ya. Oke, Masjid Turen. Kak melbu kalau kok kresek iki kurang sandalan sandale copot.
ke pasar ya? Pasar apa? Kali loro, tapi tutup kali yang ini. Kok ruangnya pun. Lanjut. Terus. Dek, gua bawa sandal lo. Ayo, jom. Kalau kau ayo. Gak tuku kresek sandale dicangkem. Balpo barang-barang. Nyata sangat perih. Ki jero nang jero. Ono kolame. Masa naik wago wedi. Kayak apa? Jero Neller. Ruame full. Dukur betul mana? Ini nak belum melvian ni. Masuk terowongan lor. Sabar ya. Oke masuk. Oh, buang bener. Saya nak ikut barang apa itu? Wah, wah, boh. Nak podo enak. Masa. Enak kok? Wah, boh. Saya bangun. Masa. Rene ya menggos-menggos, mumet-mumet tempatnya wow baler. Aku ngapi mau megah bangunannya. Mau megah, teko sisi dini mau megah apa? Mau megah lor. Wow, mau ke? Mau ke? Oke lur, iki wis mari teko Masjid Turen. Saya ngenteni kanca-kanca. Barengene nek tempat tujuan terakhir lur nek kene Masjid Cengho mbek tuku oleh-oleh. Tujuan terakhir to Masjid Cengho lur. Mbek kanca-kanca tuku dhewe pusat oleh-oleh. Leder-leder delok ana pengajian. Es blojone wong wis blojo kabeh.
Ki Blojo, ro Blojo. Aman, Pak. Bikin, Pak. Stine, Pak. Wis jero. Iya, aman, Pak. Karek mulai, sekarang mulai. Karek turune. Senganteng, turune senganteng. Cah, tapi aku tak uwur terus sing turu meneh. Mana aku gak turu. Tapi buka dulu pokoknya gak apa-apa. Eh, penak kan kene. Wis. Wis, los. Wis. Iki sing ijo iku, sing ijo. Wis. Los, Mas. Mas cepet awur-awuran. Alon-alon. Di sing pe rubuhane. Wis kok. Sekarang mulai bareng ini, mulai turu wis pegel. Oke lor, iki wis tok omah lor, wis bar adus karek turune ngilangno pegel. Sampai sakmene lor videone keseruan kanca ngopi FC trip tok Malang lor. Mulai ngenteni jam 3 sampai budal bar subuh, tapi tetep seru lor, seneng. Wis mari iso tercapai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.